Tekan. Apa Jan? Benteng toyeng. Ngarane terine krepak, blembem, jaga satru. Harus dimanfaatkan suketnya, Lur. Suketnya ini. Unjal. Iya. Kabot terus sago Lur gitu. Unjal Lur medane ini Lur. Ayo, aku Lur. Medane ekstrim Lur. medane bolo. Medane lumayan ekstrim bolo. Berapa menit iki? Menit ya? Sak menit. Oke Lur, hari ini acara kita ambil rambanan nih bolo ya. Ambil rambalan katanya ambil bolang. Kemarin bulan puasa tidak sempat kita ambil. Terus akhirnya kita gawak nih bolo gitu. Nah kan Lur, ki rambanannya Pak Gengkong gitu ya. Wah, alhamdulillah pokoknya stok rambanan di ngebel iki alhamdulillah Lur neng medane ya rada lumayan ekstrim Lur iki. Medane sangat lumayan ekstrim. Dijangkau dan motor raiso. Mau ceritanya anu Lur. Netakne temple dibayar duit mau bayar rambanan ya. Bayar rambanan Lur mau Lur. Ini cengkian Lur, Mar. Hah? Ini kok cengkian. Kontrak. Iya kan kontrak. Keraman kalau lahan ramanannya kalau bolo. Kayak no. Kayak no, anu begini. Ya. Oh, ini begini. Halo. Di sini ya. Iki, Pak. Ya. Murah kamu ya. Murah kan itu nih. Ini orang wari. Main cedek wae lho, ora ora lho. Murah. Cedek kan lho. Lumayan ora Pak. Aku ki ora saiki kok ngeterne kowe kuwi lho. Lho, Iya ya. iya tos sing-sing. Namanya. Tapi sing ngono mbabati lho. Ora sok babat cerita sing iso ngono ae. Nah, iki lho wis teko lokasi nggon ramban iki bolo. Rambanane sing ngene iki lho. Ini lur, godhong kliri, godhong warawari. Dan alhamdulillah di daerah ngebel aman lur, lek tinggi pakalan pedesne aman lur iki kliri. Apa lek ngaran gamal Jan? Godhong gamal ini ya. Kliri apa residi? Residi. Kliri apa residi? Mbah apa jenenge? Iya. Nah iki ene sing ngarane kliri. Residi. Residi, gamal, macam-macam lho jenenge bahane ini sitok. Jenise akeh jenenge. Nah, kita reget ra ono ya mending no Jan. Insya Allah stok ramban yes, cukup lah lur untuk musim hujan ini cukup lah, pokoknya cukup. Nah ini tutorial meramban ini bolo lah, gitu bolo. Nah ini jenenge ora waribang iki bolo, ora waribang iki tanpa efek samping. Lah konten YouTube yang ben jan niku ya. Iki bolo. Ora ning efek sampinge ya ora waribang ya. Paling lek mau wedhus meteng ngono jadi ra oleh ya. Ya oke yo sing rene iya. Iya. Luar yang sak diet rono sana. Iki ae Mas. Apa tuh iki? Mimbo. Ketang. Apa suket iki? Rambane polok suket tok. Iya iki.
Orang bentel sisan. Tak kuat. Eh? Tak Kuat. kuat. Jalannya yang mana Pak? Itu ulat kan? Sering ini ke sana. Mungkin saya ngemai tuh ya. Mungkin saya ngemai dah sini. Apa ada Jan? Apa tuh marah? Eh? Malah tuh ya? Eh? Nah, ada punya cerita. Malah rapi ini kan yo tentang tukulnya kan. Iya, mek aku ya. Sapi ya patut ya. Eh? Sarapi ya patut. Iya. Apa tuh minta no? Enggak no. Sangalor? Wes, dan ibu suka tanah. Oga. Minta naik. Wes, Minta no. wes iki. Wis punya apa mergone ra kuat motormu no? Wes iki wis enggak kawan to. Terus ngomongnya. Yuk. Kata orang ini udah ra kuat. Oh, apa tuh yang enak kuat? Apa gitu. Iya, lihat nih genjil-genjil nih. Nah, itu aku campur-campur nih, Mas. Suka Iya. tuh bisa. Waktu saya ada kembali semua suka caranya. Iki lho, dimanfaatne apa kulite keliri iki nesuk dipakane wedhus lho, ya seneng soal lho iki lho. Aja dipakane godhonge tok sak wite. Len oleh. Len oleh. Wis. Nih, wis. Era natak ya. Berapa kau yang? Ngara kulino. Bentar. Bentar. Ngara wani celeng ngono. Kulino. Kesetan kaya kuwi ya. Ano mah? Perang. Monggo. Iya, apa-apa. No, anu tak kene iki muning iki. Kene sing muning ya apa ya iso. Anu ki lho. Apa nih? Mikul. Lha kono arep ngangkat arep mlaku perang. Rong menit tuh, Mat. Apa-apa. Seneng ngene iki ya. Sisik pangan sik ya wonten aneh biasane. Kaya kalenderan kok sisete pangan sik kan sisetane. Aku telon wae tak sisete lho, Mar. Wite telo gedhi nek nang nggon anu gemuh-gemuh. Ya. Iya, aku nang doyo tak sisete. Tak ambil arit tapi. Iki dimanfaatne anu bolo.
suket rumput liare yo perlu diambil iki bolo iki. Rumput liar iki. Ini ngarane terine krepak, blembem, jaga satru. Harus dimanfaatkan suketnya lur. Suketnya iki lur. Genjene oke, pokoknya segala rumput wedhuse Pak Yani oke lur iki lur. Nom-nom ya. Betul lah. YouTube yang ngarit ya. Ini kontennya betul mau pray lur sik pray sik. Ngarit biasanya lur. Kontennya ngarit lur mau lur. Nah, oleh telung bongkok ya. Dalam waktu setengah jam oleh telung bongkok ya. Video dhewe Mas. Video dhewe niku. Video dhewe. Video dhewe. Samenget apa? Wah, kerek kuas lur. Jaluk video dhewe ka lur. Maksudnya apa weh? Apa jam? Tenteng toyeng. Iya tenan. Alah. Wes. Medannya sangat ekstrim. Aku ngetot gue lihat nih. Apa no? Pokok iki anu bolo. Meskipun harga kambing sedang tidak baik-baik saja, intinya kita harus tetap semangat bolo boy. Tetap semangat ngarit. Open-opennya panggati semangat nih lur lur. Ojo sampai ora semangat. Nih, kita contoh Pak Yayan nih. Peternak muda dan sangat luar biasa. Pedusnya palingnya larang-larang iki bolo. Pedusnya iki pangayune jan boy spek greh. Neng payune lumayan lur lur. Aku lah notong ini kali dipakane kan. Pakane? Ora. Bukane. Nang tengah. Nang tengah itu Mas. Makane nang tengah ora kene jobo ngono kae. Oh. Entar 30 kilo yan. Hah? Entar 30 kilo iki. 20 kilo bobot ya? Heeh. Ora ning ngono. Wis tekan lahan, wis tekan anu areal parkir. Terminal areal Rambanan. Glebol loh. Tarar bodoh. Gasol. Seger bolo. Jan seger. Mas, video. Biasa iki isek proses menoto Rambanan bolo iki angkatan pulang ya bolo ya. Angkatan pulang. Tak tumbuk iku. Notone rekosane koyo ngono lho bolo. Apa pandai dhuwur? Ora ceblok kan? Hah? Ora ceblok. Aman. Aman, Mas. Dan tadi kita maju cuma.
Ini malah mentul-mentul lho pemanu ya. Ini halus ini ya ora. Rong bongkok bolo, tadi rong bongkok bolo. Yes. Oke bolo, kita akhiri video pada kesempatan hari ini bolo nggih. Hari ini kita caranya ngontennya ngarit lur ya, ngontennya ngalit. Kontennya wedhus spray karena cuacanya ora tek mending lur ya. Mohon maaf sekali kemarin banyak undangan belum kita temui, belum kita konten ya bolo ya. Dipending sementara lur ya iki. Kontennya wedhus dipending dhisik. Acaranya ngarit karo Pak Yanto bolo ya. Dan kita harus tetap semangat lur intine. Ya toh Pak Yan, tetap semangat toh Pak Yan. Tetap semangat toh. Semangat Pak. Nah, tetap semangat. Meskipun harga kambing sedang tidak baik-baik saja, pokoknya tetap semangat Pak Yan ya. Kowe duwe kata-kata ora Pak Yan? Rantai kata-kata pokoknya ubur-ubur ikan lele semangat ngarit le ngono ya Pak Yan ya. Oh iya. Gila ya, kita akhiri selamat siang. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ngarit, salam semangat, salam sukses selalu untuk para peternak Nusantara bolo ya, bolo-bolo ngarit semuanya.